panggodaning katresnan. Mas Joglo kok emas sih? Kula yo jenengan lek tak emas kok ya mboten wangun ngono lho saja. Ning kira-kira apa ya gedun lek apa emas sepisan ngono kae. Aku ki gen sajakku gen rasa enem ngono lho. Tak sayang. Gen semangat ngono saja mbah-mbah. Sayang. Mangga pundutanipun sak paripurnanipun sedungkal lagon menika dipun tenggel. Kita taksih wonten kata hotel sampai jam 4 Mbak Lia. Nggih. Tadi teman-teman jam 12 sampai jam 1 iki ora break-breakan. Ngoten. Los. Los pokoknya dalemipun Bapak Pak Ito iki spesial pokoknya. Senior. Wah, dalang kondang perangkat juga. Wah, alhamdulillah. Wabeh jan dilungkun. Lha dirangkep idom napa to Pak? Wabeh jan dilungkun. Wis dalang perangkat. Lek kula niku wau kula aturne to, Pak. Kula iki timun nungkuk. Nyurpean. Niku namung lek wayah ngoten niku. Lek wayah plek ngono, lagek teko. Mboten kok kait wau enjing mboten. Mboten, biasane nggih kawet enjing. Sarehno niki wau ki disigar dadi kalih ya. Nggih. Mas menu. Hai, matur nuwun ya Allah, sane kaya teko kene. Nggih, niki stayup saged dangdut saged. Niki kagem khususon Mas Bayu. Iki panggodaning katresnan wae aja sampe congkrah. Dongaku mung siji, Mas. Muga-muga ayem tentrem ora pegatan ngono. Amin. Lek dongane samawar wis akeh kok samawar itu lek ora Lenggih niku, Pak. Mewakili niku punan. Nggih, monggo sesarengan Bapak Songo Campursari. Biar aku
Lah kula digarap. Apa, Bu? Lah iso sak pripun? Kuwi mengkan ngerti sampean tas olahraga kok kono, ngono lho. Jadi teko kene pendinginan. Supaya ora kajok. Ngoten nggih. Heeh. Telung ramban. Wah, cocok pokoke papat songo. Papat songo. Papat songo ya jen mbuh. Jos, apane sing jos? Tasmen sliramu aja lali janji prasetyaku ayo mas setiaku kang setuhu paksa tulus tresnani sliramu garapan anyar Masya Allah.